Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutung konten para pemirsa, kula Elsa Selviana ngucapaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ing pawarta dinten menika. Wonten pawarta ingkang gubah kawigatosan masyarakat inggih menika kasus pencurian motor ingkang saya asring kadadosan ing sawetawis wilayah. Dinten menika tanggal 13 Januari 2026 prakawis pencurian motor sampun kelampahan ing Desa Banjarharjo, Provinsi Jawa Tengah. Kejadian kasebut dumadi wataram jam 1 sonten Kangge pawartos dangkanipun kita sumanggaaken kalian reporter wonten ing lapangan. Inggih matur nuwun Bae Lisa, kula Devita Agnelia lapor saking Kecamatan Banjarharjo. Wingi dalu wonten kasus pencurian motor ing salah satunggaling parkiran omah warga. Salah satunggaling korban sampun rawuh kalian kula. Monggo Bu saged dipun critakaken kedadosanipun. Matur nuwun, sepeda motor kula dipun parkir wonten ing jaba omah. Nanging nalika kula medal saking omah, motor kula sampun boten wonten. Kula ngarep-arep pemerintah lan aparat kepolisian saged langkung ningkataken pengamanan. Inggih matur nuwun sanget kangge kateranganipun. Kedadian menika ndadosaken warga langkung waspada nalika parkir kendaraan. Kita badhe nyambung kalian reporter kaping kalih kangge mangertosi tindak lanjut saking pihak kepolisian. Inggih matur nuwun, kula reporter Wulan lapor saking kantor kepolisian sektor Banjarharjo. Kula sampun kalian Bapak Polisi ingkang badhe maringi keterangan gegayutan prakawis menika. Matur suwun saking pihak kepolisian sampun nindakake penyelidikan dan ngumpulake bukti saking CCTV sekitar lokasi. Kula ngimbau dumateng masyarakat supados tansah waspada lan migunakake kunci ganda nalika ninggal kendaraan. Matur nuwun sanget Pak, mugi-mugi pelaku saged enggal kasil dipun tangkep. Pekaten pawarta dan menika kula minangka nuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.